Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala qaula wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qaulal mu'alifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa adda alaina bi barakatihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku fasal. Wa amma inna lan anapun utawi lapat inna wa aqwatuha lan piro-piro dulure inna. Fatang sibu mongko iku nasupake opo inna wa aqwatuha al mubtada'a ing mubtada' wa yusamma lan diarani opo mubtada' ismaha ing dadi isime inna wa aqwatuha. Wa tarfa'u lan ngrufa'ake opo inna wa aqwatuha al kobaro ing kobar wa yusamma lan diarani opo kobar kobaruha ing dadi kobare inna wa aqwatuha. Wahia utawi inna wa aqwatuha iku sitatu akrufin ana 6 pira-pira huruf rupane inna lapat inna wa anna lan lapat anna. Wahuma utawi lapat inna lan lapat anna iku li taukidin nisbati krana faida taukid nisbah kang dikuwatake pembicaraan wa nabyi syaki lan ngilangake keraguan anha saking taukidin nisbah. Naku qoulihi ta'ala, umpamane dawuh Allah Ta'ala surat At-Taghabun ayat 14. Fa inna wuha ghafurur rahim. Fa inna wuha mongko sak temene Allah iku ghafurun ndat kang agung pengafurane, rahimun tur ndat kang agung welas asih. Wa qaulihi lan dawuh Allah Ta'ala surat Luqman ayat 30. Dalika bi anna wuha wal kakku. Dalika utawi mengkono-mengkono kang ditutur bi anna wuha kelawan sak temene Allah huwa ya Allah iku al kakku kang hak atau kang tetep. Wa ka anna utawi lapat ka anna iku litasbihi krana faedah tasbih nyerupake al muakadi kang dikokoake nakwu qaulika. Umpamane pengucap sira ing lapat ka anna zaidan asadun, ka anna zaidan koyok-koyok sak temeni Zaid iku asadun koyok singa. Walakina utawi lapat lakina iku lil istidraki krana faida nyusuli gunem nakwu zaidun sujaun lakinnahu bakilun. Zaidun utawi Zaid iku sujaun kang kendel kang berani lakinnahu tetapi ni Zaid iku bakilun kang medit. Walaita utawi lapat laita iku litamani krana faida tamani mengharapkan sesuatu yang mustahil. Naku laita sababa aidun. Umpamane contoh lapat. Laita sababa menawa ana canom iku aidun kang bali. Wala Allah utawi lapat la ala iku litaroji krana faida taroji mengharapkan sesuatu yang mungkin bisa terjadi. Nakwu la alla zaidan qadimun. Umpamane contoh lapat. La alla zaidan menawa Zaid iku qadimun kang teka.
wa tawakkui lan tawaku. Naku la'ala amrun halikun. Umpamane contoh lapat la'ala amrun menawa-menawa amr iku halikun kang binasa atau kang mati. Wala yatakoddamu lan ora dinginake apa kobaru hadihil kurufi. Kobare iki pira-pira kurup inna lan saudara-saudaranya. Alaiha ing atasi hadihil kuruf wala yatawassatu lan ora bisa nenga-nengai apa kobar bainaha ing dalem antarane hadil kurub wa baina ismiha lan ing dalem antarane isime hadil kuruf illa idakana angin ing dalem nalikane ana apa kobar iku durfan rupa ndorof aujaron utawa rupa kurub jer wa majruron lan lapat kang dicirake. Nakwu inna ladaina angkalan. Umpamane contoh surat Al-Muzammil ayat 12. Inna ladaina. Satemene iku tetep ing dalem kersa ingsun Allah. Angkalan ana pira-pira ranti, ana pira-pira belenggu-belenggu, ana pira-pira siksa-siksa. Contoh meneh surat Al-Imran ayat 13. Inna fi dzalika la ibrutan. Inna fi dzalika. Satemene iku tetep ing dalem mengkono-mengkono kang ditutur la ibrutan. Yakti ana tepo tulodo. Surat Al-Imran ayat 13. Wa tata'ayyanu lan dadi wajib lan dadi jelas lan dadi nyoto apa inna lapat inna al maksuratu kang diwaca kasra apa lapat inna fil ibtidai ing dalem dadi kawitane kalam. Nakwu inna anzalnahu. Umpamane contoh surat Al-Qadar ayat 1. Inna satemene ingsun Allah iku anzalna nurunake sapa ingsun Allah hu ing Al-Qur'an. Wa ba'da Allah lan ing dalem sakwise lapat Allah. Allati rupane lapat Allah. Yustaftaku kang digawe kawitan biya kelawan lapat Allah opo al kalamu opo kalam atau ucapan. Nakwu ala inna awliya Allahi la kaufun alaihim. Umpamane contoh surat Yunus ayat 22. Ala inna awliya Allahi eling-eling sak temene pira-pira kekasine Allah iku la kaufun ora ana wedi alaihim ing atase aulia. Wa ba'da kaisulan ing dalem sakwise lapat kaisu. Nakwu jalastu kaisu inna zaidan jalisun. Umpamane contoh lapat jalastu lungguh sapa ingsun kaisu inna zaidan ing dalem sekirane sak temene Zaid iku jalisun wong kang lungguh. Wa badal kusamilan ing dalem sakwise sumpah. Nakwu kaf mim wal kitabil mubin inna anzalnahu. Umpamane contoh surat Ad-Dukhan ayat 1, 2, 3. Kaf mim wal kitabi demi kitab Al-Qur'an al-mubini kang pertelo. Inna satemene ingsun Allah iku anzalna nurunake sapa ingsun Allah hu ing kitab wa ba'dal qauli lan ing dalem sakwise lapat qaul nakwu qula inni abdullah. Umpamane contoh surat Maryam ayat 30. Ini satemene ingsun iku abdullahi kawulane Allah.
Wa idza dakolat lan ing dalem nalikane manjing apa alamu kurup lam fi kubariha ing dalem kubari lapat inna al maksuratu nakwu wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Umpamane contoh surat Al Munafikun ayat 1. Wallahu utawi Allah iku ya'lamu pirsa sapa Allah innaka ing sak temeni sira iku la rusuluhu yakti utusane Allah. Wallahu utawi Allah iku yashhadu nyekseni sapa Allah innal munafikina ing sak temene pira-pira wong-wong kang munafik iku lakadibun yakti goro kabeh. Wa tata'ayyanu lan dadi nyata apa anna lapat anna al maftukatu kang diwaca fatkah apa lapat anna ida kalat ing dalem nalikane enggon-enggoni apa lapat anna makalal fa'ili ing panggonane fa'il nakwu awalam yakfihim anna anzalna. Umpamane contoh surat Ankabut ayat 51. Awalam yakfi ana to lan ora nyukupi him ing kufar Mekah sapa anna sak temene ingsun iku angzalna nurunake sapa ingsun aumma kalal naibil fa'ili utawa nggon-nggoni apa lapat anna ing panggonane naibul fa'il nakwu kul ukiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni. Umpamane contoh surat Jim ayat 1. Kul dawa sapa sira Muhammad ukiya diwajuake ilayya maring ingsun apa annahu sak temene kelakuan iku istama'a ngrungokake sapa nafarun sak gulungan minal jinni sangking jim. Au makalal maf'uli utawa nggon-nggoni apa lapat anna ing panggonane maf'ul nakwu wala taqafuna annakum asraktum billah. Umpamane contoh surat Al-An'am ayat 81 wala taqafuna lan aja wedi sapa sira kabeh annakum ing sak temene sira kabeh iku asraktum nyekutukake sapa sira kabeh billahi kelawan Allah. Au makalal muftada'i utawa enggon-enggoni apa lapat anna ing panggonane mubtada nakwu wa min ayatihi annaka tarol ardo qasian. Umpamane contoh surat Fusilat ayat 39 wa min ayatihi lan iku tetep sangking piro-piro ayate Allah annaka utawi sak temene sira iku taro ningali sapa sira al ardo ing bumi qasiatan kali tandus kali garing audakola utawa manjing alaiha ing atase lapat anna opo karful jari huruf jer nakwu dalika bi annallaha huwal kakku. Umpamane contoh surat Luqman ayat 30 ayat 30 dalika utawi mengkono-mengkono kang ditutur bi annallaha kelawan sak temene Allah wa ya Allah iku al-kakku kang hak waya jusulan menang apa al-amroni perkara loro tegese kasroi ina lan patkai
Inna ba'da fa'il jazai ing dalem sakwise huruf fa jaza. Nakwu man amila minkum su'an. Umpamane contoh surat Al-An'am ayat 54. Man utawi sapane wong iku amila nglakoni sapa man minkum saking sira kabeh su'an ing kelakuan Allah. Ila qaulihi maring dawuhe Allah Ta'ala fa annahu ghafurur rahim atau fa innahu ghafurur rahim. Umpamane contoh surat Al-An'am ayat 54. Fa annahu oleh te waca fa innahu. Fa annahu mongko sak temene Allah iku ghafurun dat kang akeh pangapurane rahimun tur dat kang akeh welas asih. Wa ba'da idal fujaiyati lan ing dalem sakwise lapat idah kang bangsa ngaget nakwu karo jetu faidan inna zaidan qaimun. Umpamane contoh lapat karo jetu metu sapa ingsun faidan mongko ing dalem nalikane dumandaan karo jetu inna zaidan sak temene zaid iku qaimun wong kang ngadeg. Wa idza waqa'at lan ing dalem nalikane tumiba apa lapat anna fi maudhi'it ta'lili ing dalem panggonane alasan nakwu nat'uhu innahu wal barrur rahim. Umpamane contoh surat At-Tur ayat 28 ayat 28. Nat'u ibadah sapa kita hu ing Allah. Innahu sak temene Allah wa ya Allah iku al-baru. Ndat kang agawi bagus ar-raqimu. Tur ndat kang agung welas asih. Wala baik innal hamda wa ni'matalak. Wala baika lan nembadani ingsun lan nembadani ingsun ing panjenengan ngono ya kenek. Kartekno ngene ya kenek. Wala baika lan nembadani panjenengan atau lan sendika dawuh panjenengan innal hamda sak temene sekabehane puji wa nikmata lan kenikmatan iku laka keduwene panjenengan Gusti watat kulu lan manjing apa lamul ibtidai lam ibtida ba'da inna sak temene ngene ya watat kulu lan manjing apa lamul ibtidai apa lam ibtida ba'da inna ing dalem sakwise lapat inna al maksurati kang diwaca kasra apa lapat inna fakot mongko bloko ala arbaati asya'a ing atase ana papat pira-pira siwiji-wiji ala kubariha ing atase kubari inna bisarti kaunihi kelawan syarat anane kubariha iku muakkoron kang diakhirake apa kubariha musbatan kali musbat kali tetep atau kali tidak dinafikan. Nakwu inna rubbaka lasari'ul iqab wa innahu langhafurur rahim. Umpamane contoh surat Al-A'raf ayat 127. Inna rubbaka sak temene pangeran sira lasari'ul iqab yakti iku ndat kang cepete siksane yakti iku ndat kang rikate siksane
Wa innahu lan sak temene robaka la ghafurun yakti iku kang akeh pangapurane rakimun tur kang akeh welas asih. Wa ala ismiha lan ing atase isime lapat inna bisarti ayata akoro kelawan syarat yen to dadi akhir apa ismiha anil kubari saking kubar nakwu inna fi dalika la ibrutan. Umpamane contoh surat Al-Imran ayat 13 inna fi dalika sak temene iku tetep ing dalem mengkono-mengkono kang ditutur la ibrutan yakti ana tepo tulodo. Wa ala dhamiril fasli lan ing atase isim dhamir fasal lan ing atase isim dhamir pemisah. Nakwu inna hada lahuwal qasasul kakku. Umpamane contoh surat Al-Imran ayat 22 inna hada sak temene iki kang ditutur lahuwa yakti iku utawi yohada iku al-qasasu cerita al-kakku kang bener atau kang hak. Wa ala maf'ulil kubari lan ing atase ma'mule kubar atau lan ing atase ngamalake kubar bisarti taqaddumihi kelawan syarat dinginake makmul kubar alal kubari ing atase kubar. Nakwu inna zaidan la amron doribun. Umpamane contoh lapat inna zaidan sak temene zaid la amron yakti ing amr iku doribun kang mukul sapa zaid. Wa tatasilu lan tetemu apa ma lapat ma asyaidatu kang tambahan apa lapat ma bihadil akrufi kelawan iki piro-piro huruf inna lan saudara-saudarai. Fayab tulu mongko batal opo amaluha amali hadil akruf. Nakwu inna mawwahu illahu wakid. Umpamane contoh surat An-Nisa ayat 171 inna mawwahu angin semestine utawi Allah iku ilahun pangeran wakidun kang siji. Surat An-Nisa ayat 171. Contoh malih surat Al-Anbiya ayat 108. Kul ngucapono, kul dawa sapa sira Muhammad, innama yuka. Angin semestine diwayuake ilayah maring ingsun apa annama ilahukum. Angin semestine utawi pangerane sira kabeh iku ilahun pangeran wakidun kang siji. Kaan nama zaitun ko imun. Kaan nama zaitun. Kaan nama zaitun. Seakan-akan utawi zaid iku ko imun kang ngadeg. Walakin nama zaitun lan tetapine utawi zaid iku ko imun kang ngadeg. Wala allama zaitun lan menawa utawi zaid iku ko imun kang ngadeg. Illa laita angin lapat laita. Faya jusu mongko wenang via ing dalem lapat laita opo al-ikmalu oleh ngamalake wal ihmalu lan oleh nganggurake. Jadi oleh ngamalno lan oleh nganggurno lapat laita. Nakwu laita ma zaidan ko imun. Umpamane contoh lapat laitama menawa zaid iku ko imun kang ngadeg oleh te waca laitama zaidan ko imun oleh te waca laitama zaidun ko imun. Jadi oleh ikmal oleh ihmal, oleh nganggur oleh ngamalno. Binas bi zaidin kelawan nasopi lapat zaidin wa raf'ihi lan rupae lapat zaid oleh te waca laitama zaidan ko imun oleh te waca
lae tama zaitun qaimun. Wa tukaffafu lan diwaca enteng apa inna lapat inna. Al maksuratu kang diwaca kasra apa lapat inna fayak suru mongko akeh apa ihmaluha nganggurake lapat inna. Nakwu in kullu nafsil lama alaiha kafid. Umpamane contoh surat At-Tariq ayat 4. Iki amali kaya inna lho, inna sing kasra. In sak temene kelakuan iku kullu nafsin. Saben-saben awa-awaan. Lama alaiha angin iku ing atase nafsin kafidun utawi wong kang reksa. Wayakilu lan siti apa ikmaluha ngamalake lapat inna al maksuratu. Naku wa inna kulan lama la yuwaffiyannahum. Umpamane contoh surat Hud ayat 111 ayat 111. Wa in kulan lan sak temeni saben-saben makhluk iku lamma la yuwaffiyanna yakti akeh mongko nuhoni temen sapa robuka hum ing kulan saben-saben makhluk. Fikira atiman ing dalem bacaane wong kufafa kang maca enteng sapa man inna ing lapat inna walama lan ing lapat lama fil ayataini ing dalem ayat loro watal jamu lan wajib opo alam kurep lam fi kubariha ing dalem dadi kubari inna ida umilat ing dalem nalikane dianggurake opo lapat inna wa ida kufifat lan ing dalem nalikane diwaca enteng opo ana lapat ana bakia mongko tetep opo ikmaluha ngamalake lapat ana walakin yajibu lan tetapine wajib opo ayakuna yento ono opo ismuha isime lapat ana iku dhamir sa'ni rupa dhamir sa'an makdufan kang dibuang wayajibu lan wajib opo ayakuna yento ono opo kubaruha kubari lapat inna iku jumlatan rupa jumlah nakwu alima an sayakunu minkum mardo. Umpamane contoh surat Al-Muzammil ayat 20 ayat 20 alima pirsa sapa Allah an ing sak temene kelakuan iku sayakunu bakal tinemu minkum kali sangking sira kabeh sapa mardo pira-pira wong loro wa ida kufifat lan ing dalem nalikane diwaca enteng apa ka'anna apa lapat ka'anna bakia mongko tetep apa ikmaluha ngamalake lapat ka'anna waya jusulan wenang apa katfu ismiha buang isime lapat ka'anna wa dikruhu lan nutur ismiha kakaulihi koyo dawuhe Kiai Syair Ka'an tubyatan taktu ila warikis salam. Oleh te waca ka'an tubyatun taktu ila warikis salam. Sing nomor 1 oleh te waca ka'an tubyatan. Koyok-koyok sak temeni kijang iku taktu
ndawakake tangan tatawa merengkel tanduran apa tupyan ila warikis salam maring daun godhong wit salam. Oleh tewaca kaan tupyatun taktu ila warikis salam. Kaan koyok-koyok sak temene kelakuan iku tupyatun kidang atau kijang. Kidang. Kaan koyok-koyok sak temene kelakuan iku tupyatun kidang. Taktu kang ndawakake tangane, kang merengkel tangane. Apa tupyah ila warikis salam maring daun godhong salam. Wabillahi taufik wal hidayah wa ridho wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.